terus saiki tak kei info. Iki kan ulane Sya'ban. Ulan Sya'ban. Ulan Sya'ban iki istimewa. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka syahrun yaghfulun nas fihi anhu baina Rajab wa Ramadan." Akeh menungso iki mang sing ora patek nganggep utawa banyak manusia pada bulan Sya'ban ini biasanya dilupakan. Akeh menungso sing lalekne bulan Sya'ban. Karena posisinya bulan Sya'ban ini baina Rajab wa Ramadan. Lah wong-wong iki kadang cik tergiur karo Rajab, tergiur karo Ramadan. Ngomong nih ganjaran iki cik munduk-munduke ning Rajab karo ning Ramadan. Tapi akhirnya lupa bahwasanya bulan Sya'ban niki bulan yang juga tidak kalah istimewanya. Bahkan kata Rasulullah ini adalah bulannya Rasulullah. Wa huwa syahrun turfa'u fil a'mal. Pada bulan Sya'ban iki bulan diangkat amal-amale panjenengan. Catetan amal-amale panjenengan iki munggah ning ngarsane Gusti Allah, diaturne Gusti Allah iki ning jerone wulan Sya'ban. Wa huwa syahrun turfa'u fil a'mal ila rabbil alamin. Diaturne ning Gusti Allah. Iki bulan Sya'ban. Mila Kanjeng Nabi wa uhibbu ayyurfa'a amali wa ana shaimun. Kanjeng Nabi nek ning jerone wulan Sya'ban iki demenane poso. Krana pada waktu amalnya diangkat agar keadaan puasa. Artinya apa? Dijauhkan dari kemaksiatan, dijauhkan dari perkara-perkara yang tidak baik. Mulane Kanjeng Nabi mesti poso bulan Sya'ban iki. Pas diangkat niki wau gen keadaane sae, keadaane resik. Pada bulan Sya'ban ini sangat istimewa. Bulan ini diturunkannya perintah membaca sholawat terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kados ingkang tertulis wonten Al-Quran, wonten surat Al-Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallim mutaslima. Iki ya ning wulan Sya'ban. Mulakno wiritan sing apik ning jero wulan Sya'ban apa akeh-akeh maca sholawat. Sholawat akeh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad iki sholawat. Sallallahu ala Muhammad iki sholawat. Sholawat Jibril, sholawat Nariyah, sholawat Fatih wis kuatah. Kisah nomor 3 pada bulan Sya'ban, Ka'bah menjadi kiblat umat Islam. Yang sebelumnya kiblat umat Islam adalah Masjidil Aqsa. Niki terjadi juga pada bulan Sya'ban. Sya'ban itu istimewa tenan. Bahkan nyapa kok Kanjeng Nabi puasa pada bulan Sya'ban, sakliyane pancen engko nalikane amale niku diangkat gen keadaan poso. Kanjeng Nabi niki nate dipun tangleti kali sahabat suilan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu saumi afdalu ba'da Ramadan. Poso sakwise poso Ramadan iki sing luwih utama poso kapan ya Rasulullah? Faqala Sya'banu litakdimi Ramadan. Poso wulan Sya'ban untuk mengagungkan bulan Ramadan. Mulakno panjenengan sing kuat poso, sing gak kuat akeh-akeh maca selawat karo ngempet omongan-omongan sing elek, kegiatan-kegiatan sing elek. Nek wulan Sya'ban ngeten iki istimewane malih napa? Yattali'ullahu azza wa jalla ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban. Fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limusyrikin aw musakhirin. Nek ning jerone wulan Sya'ban ngeten niki Allah Subhanahu wa taala memandang semua makhluknya pada malam nisfu Sya'ban. Sesuk nek malam nisfu Sya'ban dimpet tenan cah. Kula njaluk tulung, baik kuwi wong wedok, baik kuwi wong lanang, dimpet kemaksiatane. Pas malam nisfu Sya'ban, engko golek ana ning tanggalan, ditengeri, malam nisfu Sya'ban iki dimpet nglakoni perkara elek. Nek iso ket saiki empetan, engko malam nisfu Sya'ban dimpet sing tenanan ditambahi ibadah. Karena nyapa? Allah Subhanahu wa taala nek mlebu malam nisfu Sya'ban niki ngapura kabeh dosa-dosane makhluke.
Yang di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Nek mlebu malam nisfu Sa'ban iki. Wis wong duwe dosa piye, insyaallah di ngapura kabeh. Kejaba wong sing musyrik nyekutokne Gusti Allah. Ora salat pirang-pirang tahun nyembahi berhala. Ora salat pirang-pirang tahun nyembahi gendakane. Bocah teko karo Gusti Allah ora patek percaya tapi karo wong wedok ono ampun beb, wis nyembah. WA-ne sampun karo wedokan teler-teler. Karo wong tuane ngono nyapo, kok panggah urip mbok ngono lah. Bocah to tolol. Terus karo wong munafik, orang munafik yang menyebabkan perpecahan. Ning kono raine ngene, ning kono raine ngene. Bocahe teko iki ya kita. Iya ta? Kuwi angel di ngapura kuwi. Ning kene apik. Aku yo ngene, aku bener awakmu ngene-ngene ning kono. Kae muni ngene lho, ngene-ngene. Karo kowe ngrasani ngene, menyebabkan perpecahan. Mulane aja gampang dadi wong adu-adu. Mulai cetuk gayane munduk-munduk. Alhamdulillah piye sehat. Awakmu sehat. Nek cetuk ngono. Alhamdulillah amin. Barang wong wis ngalih ngono. Bocah ngene wis kabeh wong disetani digibah. Lah niku wong musyrik karo wong munafik sing menyebabkan perpecahan iki angel di ngapura ning malam nisfu Sa'ban. Ning ngarepe wong kaya apik, ning ngarepe tanggane sing kaya apik, ning ngarepe tanggane sing iki apik. Barang ngono ngedu ditarungne. Kira pitik aduan apa piye? Lah, mila nek malam nisfu Sa'ban monggo ae akeh-akeh nglakoni amal soleh. Bahkan saking istimewanya malam nisfu Sa'ban ada suatu kisah. Pada suatu hari jangan kenal Nabi Isa. Kenal. Kentus bene ra kenal. Hindu kok deh. Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa kuwi napa? Suatu ketika Nabi Isa mlaku-mlaku, Pak. Kowe takok karo sapa? Tak jawab tenan ya. Karo Margono. Bocah nek tolol kan ngono kuwi. Engko takok karo sapa, suwi-suwi numpak apa, mandeke ning ndi ngono. Lah iya dijagang pinggir apa jagang tengah. Nek kuwi jenenge bocah pedhot. Enek-enek ya Allah. Tapi seneng ya cah ya. Dhewe ngene iki wae jogetan. Tapi penting enek wayahe ngono lho cah. Pokoke awakmu panggah rukun. Iki aku mikir iki ST kudune gebang sampah dhewe. Ya muga-muga nek enek sing mirengne bisa mewujudkan teman-teman ini jamaah ST yang di luar sana. Kan ya akeh to iki sing duwe ide-ide kreatif. Kita itu bingung mengelola sampah. Kalau nyuwun tulung iki jamaah ST sing delok live streaming niki sing hebat-hebat niki sing duwe jabatan apa piye sing duwe biaya barang, piye carane ngelola sampah gekno ning cedhek pondok kene. Syukur-syukur tukokne lemah pisan. Sampah-sampah iki gen dikelola ngono lho. Lah iki kula sampe arep tuku truk dam barang lho. Ora ngesah ngentahi, Dos. Tak bayari kene lho minggu malan. Kok malah Kentus saya ora yakin aku duwe dhuwit. Kene mancing ambek lempoh kok. Aku arep nandur lombok barang iki Mas sama aku mang wis cetuk Pak Alip nandur lombok, ngingu sapi, ngingu lele. Kabeh tak ingu sampai garangan ya ewon koyo ngene. Lah kuwi pengen tak kelola sampah. Kula pengen tuku piye carane ngono lho, dimanfaatne iki to, sampah-sampah ae dhewe kuwi termasuk bocah dietoto angel lho webokne gilingan sampah kono ae. Kan ya resek kuwi to. Wis kesel aku maido, wis wengi tibakno. Ya iki ra engkek-engkeki jamaah ngono ya. Enak acara ngono. Lah aku iki tas dibuli wong. Dikabari aku wong sowan ngono. Gus, ini ada pertanyaan Gus. Gus Ikdam itu kok malah bagi-bagi uang. Wong apa itu pokoknya piye to jarene? Kok malah bagi-bagi duit, wong duit kok malah dihambur-hamburne piye? Kuwi ora dihambur-hamburne blok. Loh, tenanan. Lah obah sak obah iki mesti kleru lho wong. Engko nek kene ra tau dum-dum dhuwit jarene kiai pelit, ngaji ning ndi golek dhuwit, ya ora?
Engko nek dhuwit didumne jerene ya kleru neh. Oh, Bas sak obah kleru. Dugangi. Ora. Ora ngono kae ya tak dumne ngono titipane wong, kadang sapa. Nggih Gus, teng mriki kula dumne ngoten niku kadang enten. Teng mriki nek numpuki kadang wis pirang juta. Lah iki nek amanahe kon ngedumne jamaah, tulisane ning amplop ngedumne jamaah, ya ora wani aku. Tak nggih bangun ngono gak wong wi amanah kok, Pak. Wi amanah. Wi amanah. Ngoten niku. Yo, jajal. Piye kripik kuwi infone payu ora? Tak promosek ning ngarepe Mas Gibran barang lho. Wah, tapi iki nganu infone. Pak Kapolda tumbas nganu, Gus. Sarung kula pirang ewu ngono lho. Wis iki reseleriane tutup sik. Tak ngurusi Pak Kapolda sik. Iki mau dikabari saudara Yoga adminku sarung kuwi. Pak Kapolda tuku pirang sarung ngono. Ya Allah pancen soleh Pak Kapolda soleh tenan. Alhamdulillah ya. Pirang ewu sarung. Sarung saja piye dielokne piye? Orderan iki. Saiki iki nek wayah dodolan ya padha-padha blantik ya, Dol. Pundi niki, Gus? Nek wayah ngene kan guru dan murid. Pesaing beratku ya badol iki. Dek yo bakal sarung kok, Pak. Bahaya lho ya niki. Pundi niki, Gus? Embuh. Lah kowe ning ndi to? Niki lho. Sing Hindu male. Wes rasa mancing-mancing sing wis ya wis. Sing wis ya wis. Sing pun dibaleni. Tapi kula nyuwun tulung jujur ya. Jujur, wong awake dhewe iki ngene kan kebersamaan to. Kebersamaan, Gus Ikdam ya pengen berbagi aja ngapusi nggih. Aja ngapusi. Terus kowe aja mancing-mancing terus nek wis njaluk ngapura ya wis. Nggih, Gus. Cacah daripada emosi digoleki malah dam-dem. Mesakne aja. Tapi aku kae barno ya wis krasa. Aja sampe lo ngaku non muslim barang ngono aja sampe ya. Nek non muslim tenan. Tapi wis di ngapura tak ngapura, aja panggah kok pancing terus. Mboten. Tak entekne dhewe engko. Wah, nek ngono kaya cah nom preman tenan ya. Aduh. Pundi, Gus? Sing wedok apa lanang? Iki nek mari harlah iki ya jek nek wong adoh nyen pambi putih pundi Bu? Nang daleme. Pundi kae? Pundi, Bu? Kalau sik to, Jombang kae lho. Jombang. Apa to wi? Setek apa wi? Deng. Wi lho, Jombang kae lho. Kae lho dos, ngarep musala masjid lho. Iki mari harlah iki kula arep mbongkar masjid iki lho. Dongakno ya. Wah, rapi lumayan. Rapi dirap. Dihitungi 1,5 M. Dongakno iso dadi, tapi iki ya dibongkar loro iki. Dongakno cukup, tapi aja mumet engko tak omongi ngene mikir, rasa mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Nami kula Ibu Erni saking Jombang. Celake Pondok Tambak Beras. Mau celake tambak beras. Nggih, Bu. Napa? Celake Bu Nyai sing kala wingi Bu Munjidah. Bupati. Nggih. Bupati nggih, Gus. Bupati Jombang tahun Gus niki Tebu Ireng kok. Gus niki lho, Gus Yusuf niki Tebu Ireng. Nggih. Nggih pripun? Ngertos. Ngertos. Nah, nyen panggilane Bu sinten? Ibu Erni. Oh, Bu Erni. Nggih. Tiang pinten niku Bu Erni? Niku kali suami ten Ngajeng. Berdua tok? Berdua saking Jombang. Sampun 9 kali mriki, Gus. Poh. Setiap malam menapa niku? Niku kadang Selasa, kadang Jumat. Pas wingi harla, pas wonten Mbak Happy. Oh, pas enek Mbak Happy. Nggih. Oh, pas enek Mbak Happy ke hadirian. Hadir, Gus, kejawaan niku. Nggih. Wis sepurane. Kripikku, Pak. Nggih, Gus. Lah yo luwe kok. Pancen asli kok. Impor marai nganune. Bahan-bahannya kita langsung dari Eropa. Ya mohon maaf. Nggih. Nyuwun doanipun, Gus, kangge kula.
Mantun harla kula langsung mlebet IGD soalnya kula sakit tipes tapi kula maksaken pengen hadir ten harla niki Ya wau Allah. nggih medal king RSUD jam 11. Dipeksa. Jam Tapi kok panggah 11. lemu? Nggih, kula sanjang rakyat kula pokoknya kula harus mriki. Istirahat kali jam setunggal kula langsung berangkat mriki Gus. Nggih pun. Nggih. Niki kula paringi daharan. Nggih. Mungkin mboten tipes. Nggih, alhamdulillah matur suwun Gus. Kali snack. Nggih. Keripik niki lho anti tipes niki. Nggih, alhamdulillah. Sepurane, Kula Pak. langsung sarah saking mriki Gus. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Kayak apa nendel ya? Sandal. Sandal sapa wi? Sukekno sandal ngene. Tapi mosok sandal saya ndur panganan. Nggih lawuh kok mah. Lah ning jaba, heeh. Pun. Iki enek dhuwit iki nyo. Kau Pak Gito Ponorogo. Mugi barokah. Alhamdulillah, mugi-mugi rezekine tambah kathah. Heeh. Aja akeh-akeh 200 Matur Trauma suwun aku. sanget, Gus. Kula simpen mawon, Gus. Ndi wingi mari kapusan Gus teh. Trauma. Matur suwun, Gus. Cik rong kulino. Alhamdulillah, nggih. Nggih, matur suwun Bu Erni. Nggih. Coba nek sing kudung kuning-kuning seragam iki apa kelompok pundi niku? Bantul. Balik Kambang kayakno terus grup iki kudung korden. Balik Kambang. Nah, balik Kambang riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Saya Bu Sri dari Bantur, Gus. Berapa orang Bu Sri? 16 sama anaknya 2 jadi 18. Elep. Ya, Pertama kali ke sini. sudah 2 kali, Gus. Niku wau keng pundi mawon? Dari Masjid Ar-Rahman. Makam Bung Karno mboten. Mboten mungkin mboten saged mlebet, Gus. Kula terus langsung mriki. Ya Allah. Takut. Habis ini dari mana? Habis ini kemana? Iya, pulang. Pulang. Niku kelompok napa? Bu Sri. Niki jemaah campur-campur, Gus. Satu desa. Ada yang ini bulurah saya ini, Gus. Oh, Bulurah. Lah napa kok tindak mriki? Ceritane piye? Pados barokah panjenengan, Gus. Amin. Kersane hidup penuh barokah. Wah niku sing barokahe gundul niki lho. Gundul niki barokahe kuwatah, nek kula mboten patek. Lah niki pun ngaji ngeten iki nggih, isuk jek kerja ning cucian. Gundul iki mulakno mang ya jenenge biduan apal kabeh. Karo nyemproti mobil no ngrungokne apa? Lagune Mbak Happy apa? Diva. Nidike. Terus apa Aurel kuwi mang mbuh ra Kula apal. kalih beto ustazah kula, Gus. Bu Ustazah Marhati, Gus. Yang di Mbak Soimah itu toh? Snes. Bukan, ini dari Asalam, Gus. Dari Pondok Asalam, dekat rumah saya. Oh nggih. Nggih pun Bu Sri niki Ya. jenengan angsal nasi. Alhamdulillah. Suami punya? Alhamdulillah sehat walafiat, Gus. Dengan Nggih niki kula doakan. paringi sarung. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Terus kalih sangu. Sangune piro? Alhamdulillah. Gus niku pun janji kula kalih rencang-rencang. Lek angsal sangu dugi Gus Idam, insyaallah kula badhe sowan mriki malih, Gus. Nggih, amin. Niku damel Tak kira nek diwene kancane. boten damel mbayar mobilnya, Gus, menjeng lek mriki Oh, malih. titik tapi niki ning sarung. Nggih. Cek trauma jian. Alhamdulillah. Pun. Hop tos hop. Cantos aja mancing-mancing ya. Kula nyuwun donganipun, Gus. Nggih, pun. Mugi-mugi rencang-rencang kula, keluarga-keluarga kula, tangga-tangga kula, dulur-dulur kula, lan tiyang sepah kula, ugi guru-guru kula diparingi sehat, Amin. rezeki lancar, Amin. kalih selamat dunia akhirat, Gus. Amin. Amin. Pun nggih. Nggih. Pun.
Nggih ngoten Bu Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gara-gara Bu Sri umahe bantu lau kelingan Mak Soimah. Dadi kula ndingi tas di WA Mbak Soimah. Dadi nek wong jalukan sik mikir terus Mas Bagus. Napa niku di WA Mbak Soimah kula ndek wingi. Enek wong iki ngaku-ngaku jenenge Igdam WA. Mari ku utang 17 juta. Aku Igdam, Mak, utang 17 juta. Nggih mapping Sorsengon. Lah kuwi aja karepmu dhewe ngono kuwi. Kula ora tau jenengan kabeh nek di WA kok utang apa piye ngene ora mungkin kula nggih. Ge apa nek utang mek 17 juta, utang yo karuan pira pisan ngono ya. Tapi yo aja kok nganu, aja kok terapne. Pokoke ampun ngantos percaya nek enek WA utawi nopo kok atas nama saya, ini jangan sampai percaya. Terus bahkan di pondok ini, semisal aku pengen jariah, yang titipne niki, niki ya enek lagi pencarian. Jadi uang omahe adoh ning kene ngono ngaku-ngaku piye? Sadian apa? Sadian tendo. Dadi nek enek sing aku ngono sadian tendo, nek pengen tendo akhirnya nek wong Solo, wong pundi tuku tendo ning kene. Kadung kok kene duite transfer pirang-pirang juta, ternyata zong di sini nggak ada, terus dia juga nggak punya tempat, nggak duwe tendo. Lah niku enek ngono kejadian ngoten niku. Makanya kalau pengen jariah pengen apa, usahakan malah sowan saya langsung aja. Piye carane cetuk Gus Igdam. Nek pancen Guse tindakan karuan teng Bunyai napa teng pundi aja go gampang syukur titipne bahkan kok kadang enek sing asok jadwal barang. Jadwal, oh iso aku ngusahane iki kene bayar ngene mboten saged. Sampai Maret 2025. Mulakno sampean nek panggah ngengkel engko malah kapusan wong nggih. Niki sudah banyak oknum-oknum sing ora jelas ngoten niku. Tapi ngerti dhewe to, enek wong kasus apa garangan ST iki bergelake cepet. Ya kaya sing ngeprank Gus Igdam. Masalah sing diingi lho. Ya ora, cepet to. Lah iki bahaya. Bahkan ini tadi teman-teman itu mau menginjak ke kepolisian, sing babakan, sing bermasalah, sing ngedol tendo dan sebagainya ini akan dilaporkan ke kepolisian insya Allah. Nanti kita cari, karena itu memang pembohongan sakne jamaah, sakne umat. Nggih. Terus kalau nyuwun tulung, pokoknya kabeh niku rukun, nek iso jenengan ngeten lho, ikhlas. Ya engko nek budal awal dilalah takdiri kok panggon ngarep ya alhamdulillah. Dene kebagian ning dalan wis alhamdulillah. Dene kebagian engko ning Sorsengon ya berarti apike ning kene. Wis ngoten ae lho. Dadi engko ora gampang nesu karo Mas Bagus, ora gampang oyok-oyokan, ora enek pisu-pisuan kabeh dulur. Ngoten lho nggih. Rukun kabeh sowan Gus Igdam nek cetuk ya alhamdulillah. Ora cetuk ya ora apa-apa. Ora kok Gus arep mangkat ngaji kok gandoli bareng jek njaluk foto. Kula mesti nesu. Mesti nesu keranten kula nek ngaji niku dinteni wong ewon. Lah aku nek jenengan sowan Gus, kula niki kok keluarga pondok niki keluarga ngene-ngene aku ora ngurus. Mesakne jamaahku, ngoten lho nggih. Jenengan mesti tak seneni. Kadang enek, kula niki nggih Gus, kula niki nggih kiai ngene-ngene. Lah kowe nyapa rene aku ya ngono. Tahu enek tiyang ngoten niku Gus. Kula pun mobil secepakne cah-cah kae, patwal wis nyepak, badhe bidal kula. Metuwi wis jek udur-uduran wis nganu, lah kok enek wong. Kula saking pondok niki kula kiai niki kula ngene-ngene ora ngurus aku ya ngono. Kiai karepmu aku ya ngono. Ora usah rene neh. Kula niku wis enggak usah njenengan goleki. Nek cethuke ya alhamdulillah ngoten lho. Terus pomo cethuk kula ning warung, kula niku kadang pengin dadi wong biasa. Kula niku pengin dadi wong biasa mangan, cakruk ning warung kopi santai aja panggah kok sosori. Baru ngene-ngene beh aku ambek jenuh. Kudu bengok, "Woi," aku ya. Jibek aku ngono. Mosok bening dindi dadak go pengawal kaya pas pampres ae. Oh kaya sapa wae. Kula niku pengen dadi wong biasa. Nek kula jek mangan jenengan kudu duwe etika. Nek wong jek mangan aja disalimi. Terus nek wong mangan aja baru malah nyedek. Abape dihadep ning panganan ngono kae. Gus. Niki wau keng pundi, Gus?
Aku iso ngelu kok. Aja ngono kuwi, nek enek wong mangan kuwi, sapa ae sing mangan uduk Gus Idam tok. Nyisih sik, jaga jarak. Aku ngaji barang ini ning panggung-panggungnya gak demen aku. Minimal uangnya jarake karo aku semene, kaya aku karo Gus Yusuf ngene iki lho. Uang ora ungkep, ngaji kadang kabeh mepet kabeh, nyol-nyol, kadang kowe nek sing nyosor-nyosor barang. Bah iki apa to iki aku ngono. Kok kira ning karaokenan apa piye? Jarake semene minimal ngaji. Totonen no sesuk nek ning ndi tong. Aja nyedek-nyedek nemen omongan aja nyedek-nyedek nemen. Bah aku kadang gak kuat aku kadang. Kadang kok cuwaper ngono nek ra ngono aku wayah mangan rawon apa-apa enak ngono mak dok-dok moro-moro. Gus. Bah. Ya Allah, urip pengen nikmat dulu kok ra oleh aku ya ngono. Ra ngono kula niku ngeten hooh aku ya ngono. Engko nek wayahe cethuk, aku nek wayahe cethuk penak ya jagongan karo wong ya penak gayeng. Nek pas menangi cethuk ngono lho kan penak to. Ya ora nesu, tapi engko nek wayah aku ngopi cakruk, kadang aku sampe ning pawone cacah ngono pengen dadi wong aku ki. Pengen dadi wong tenanan ngono penak, ngene jagong, sampe aku ya arep gubuk ning sawah barang aku. Mumet aku isan tenan aku ndiki sombong tapi ora usah kok sebutne sawahe ngendi aku ya ngono. Aku arep gawe gubuk iki aku ngono. Gawe gubuk ning kono nandur lombok. Wong sowan gen goleki gen mumet sirahe. Lah aku ora ngurus sok arep wong bar ngenteni aku sedina rong dina kula pun 4 dina. Sapa sing ngongkon ngenteni aku? Nek kowe pancen butuh tenan ya 4 dina entenono. Ya wis ngono kuwi. Lah nek aku kon ngetutne jenengan wong kula jek enom lho, Pak. Nggih to? Eman-eman awak kula. Masamu jagongi gek kowe sambatmu ra barbar. Nek iso sowan ki sak cukupe, pun cekap. Oh, sowan sak 2 jam ngomong ngetebret baru jek foto. Foto ra marem selfie. Mari ngono engko ndusel-ndusel. Wis mari ngono wis ya kuwi mangkus. Tulisana ngono lho, badhe mlebet sikatan riyin. Abab iso kaya ngono, beh. Ya aku ki nek aku dhewe kadang sadar aku nek suwi ra sikatan iki tak tutupi cangkemku ya. Tak tutupi. Jadi salah satu etika kalau ada orang makan jangan pernah mendekat. Panganan kuwi nek kok abapi beracun. Ngono. Bahaya. Ya toh, Dal. Bahaya. Wis tenan lho nek cah mangan aja nyedek ngono lho ya. Gen mangan. Wonge engko nek wis mari kowe lagi nyerang. Kowe lagi nyerang. Wonge mari kowe langsung nyerang. Gus, dadi gen mutah wonge. Wis budrek aku. Pengajian apa iki? Penting bahagia ya toh. Oh, wis ora apa-apa. Pokoke malam nisfu saban kok diuripne ya, Bos ya. Wis nek iso ide tenang ibadah kabeh. Wi nek dungane engko, share engko admin-admine Ceng di-share. Wo piye? Kuwi piye? Terus enak apa terus? Nganu Gus, napa malih niku Apa? kathah ingkang kos-kosan blong Gus. Dugi mriki ternyata kos-kosane mboten enten. Niku jenengan umumne pindah Gus. Kuwi aja percaya. Wah, saiki akeh wong ngapusi jenedan ora wedi kualat tenan kuwi. Majelis keramat kaya ngene lho. Kok iso malah ngapusi. Mulane wis dongakno aku ndang iso bangun madrasah sing akeh nginep ning pondok ae. Piye carane wi ngatasi? Anu konfirmasi karo wong jero. Mriki. Kalih Mas Kentus. Ya, karo Mas Kentus kuwi ae. Karo Mas Kentus kuwi, tapi awakmu ya jujur sampai kowe nyepesialne cah wedok-wedok awas kowe. Tak sikat dhewe. Tapi awakmu sing jujur lho, Dos. Nggih Gus. Heeh, aja baru nek lanang elek ngono ora diopeni. Demi kebaikan Gus. Demi kebaikan apa? Maksudmu piye lho? Aja nantang perkara to kowe iki. Kayak mburi emang pengen ngomong apa jajal. Omahe ngendi wi? Bali. Ya. Sing mancing Kentus, sing mancing. Cah iki bahaya cah iki. Kalimantan Timur Gus, sepedaan motor mriki. Lah tenanan apa ora? Karan sing umume masuk akal. Kalimantan. Ora kudu numpak motor omongono ya wis ndang. Weno Kalimantan kuwi. Numpak pesawat oleh. Daripada menik. Kok dari mana jenengan? Sidoarjo. Oh, habis ini. Salam, Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ibu Ella, Rumahnya? Kalimantan Timur. Niteh nopo? Pesawat. Lah, penak ngono. Ngono mah numpak motor barang bae yo. Ngapunten, batuk Gus, radi batuk. Oh lagi batuk. Bu Ella dari Kalimantan Timur Samarinda Balikpapan. Samarinda tasik 75 kilo. Daerah pundi? Sebulu Muara Kaman. Berau. Sebulu Muara Kaman. Penjan berau. Wah sebelum Muara Taman. Nggih. Tenggarong seberang. Wah Tenggarong seberang. Nggih. Kono. Nggih. Lu nyapa lo ke? Emang ada yang salah? Saking kabupaten nitih perahu teng Sebulu terus SP ngen kula. Di sini punya saudara? Nggih, bapake teng Ngajeng, bapake Banser Muara Kaman. Banser. Wah Banser siap, jenderal. Nggih. Dan ora jenderal, aku jenderal salah itu. Perwakilan Kalimantan Timur. Oh jenengan saudaranya nggak ada di sini? Wonten Daerah mana? Pangkal Ambon Kateng. Nggih. Ngadeg sampe guling-guling. Pangkalan pundi? Wingi Gus, sing asal sangu ing jenengan Gus. Rumahnya mana jenengan? Pangkal Ambon. Sing malam Selasa wingi lho Gus. Sing muji Gus Idam ganteng nika lho. Mboten kalau rumah yang di Jawa iki lho ngendi? Blitar Ludaya. Wah. Celake Cak Percil. Wah nggih, pun wis ora usah rayan mik wis. Nah royokan, kabeh pengen ngomong. Mboten. Ki gede-gede kabeh. Nggih. Enak gede lho Gus. Lho. Iki konsepnya piye? Nggih. Emang boleh niye? Wes ndang dikeki sego wae. Anu jenengan pulang kapan, Bu Ella? Kula insyaallah tanggal selangkung Gus. Selangkung, niki enten sandal. Nggih. Kalih biasanya kan sandal ning kene ilang to, tak ijoli. Iki gak ono karo snack nyandel. Alah iki sandal diwarnai snack ora apa-apa. Wong kadang jajanku ya ulet kaya sandal. Tapi payu ya. Tukonono cah mesakne. Wis niatono mesakne aku ngono. Woi cik babat. Pun Bella. Nggih. Yang mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin. Nggih, Matur seneng suwun. bisa hadir di sini. Alhamdulillah, seneng banget Gus Idam. Gus Idam satu untuk semua. Oh. SCTV. Satu untuk semua Gus Yusuf. Lah, teng pundi-pundi mriko Gus Idam, teng pos Gus Idam, tiang manen sawit Gus Idam. Wonten mriko iki akeh sing kenal ngoten Banyak. Di mana-mana Gus Idam. Banyak yang tahu. Nggih. Wah bahaya wian. Berarti wis terancam ning daerah kono dhewean. Aduh. Pun ngoten Bu Ella salame teng bolo-bolo sawit, bolo-bolo pos, bolo-bolo apa imang. Nggih, salam Nggih. sedaya kagem Ibu Camat, Ibu Berlian, Ibu Camat Muara Kaman. Bu Camat barang. Nggih, salam kagem Bapak Lurah. Bio. Sedaya Bapak Lurah Saben Tulung. Nggih. Bapak Lurah kula. Nggih. Heeh wis. Bupati barang, gubernur. Bapak Nur Sekdes, Bapak As, terima kasih kepada semua staf desa. Heeh wis. Kami. Ampun Bu Ella. Salam saking Gus Idam. Wis ampun. Heeh. Gus Kabeh. Idam, Piye? nyuwun barokah. Apa? Damel kedua orang tua kula Amin. sepuh, mugi-mugi paringi sehat, Amin. panjang umur. Amin. Kedua anak kula putri, Nggih. kalih putra. Oh nek niku sing ahli gundul, dungakno ndul. Nggih. Nggih. Gus Idam nyun sangu. Napa? Lho piye. Boten, CD bekas ya Gus Idam mboten ora CD. Wah, heeh, engko. Enggak apa-apa nggih. Pun ngoten nggih. Selak sangu. wengi. Nggih. Matur Nggih. suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Wah iki ketua koordinator bolo-bolo pijat Blitar. Anu
Iki jajal yang dari Sidoarjo ini, Pak Dos. Alhamdulillah. Pun nggih, pun sing putri pun riyen niki dari nganu to ini, disabilitas. Siap. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nami kula Taufan Kurniawan, Gus. Rumahnya mana Mas Taufan? Sedati, Gus. Sedati. Tonggone kali Sidoarjo. Nggih. Wabub. Pak Wabu, Pak Bandi. Nggih, Abah Bandi. Oh, nggih dekat sama Pak Bandi. Nggih, lah kula niki mriki kali rombongan disabilitas Sidoarjo Mandiri. Iku Berapa orang? 25. Duh, mana teman-temannya? Niki kali ten pundi? Masya Allah. Wanita mriko. Siap, alhamdulillah. Duduk di situ mulai jam berapa? Niku wau ndugi setengah 12. Ya Allah. Berangkat saking Sedati wau jam setengah 8, Gus. Masya Allah. Jadi nggih ngalap barokah pengawasan. Amin. Kali kula nyuwun pendungane damel Ragil Trans dan Rencar yang telah memfasilitasi kita, Gus. Dari mana? Rencar. Dari Ragil Trans. Oh, niku sing memfasilitasi. Mas Bagio kali Mas Monoprobo. Oh, matur suwun Mas Bagio, sampun apa nyengkuyung nggih perjalanan bolo-bolo. Kali nyuwun pendungane mugi-mugi perjalanan kita semua rombongan ini sampai di tujuan dengan selamat tanpa kekurangan. Amin. Ten apa pengen mriki? Tanpa pengen tindak. Kalau barokah sing ketunggal nggih kali pengen langsung ketemu jenengan, Gus. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih baru nembe niki. Saged ngenten niki. Berhadapan dengan saya. Nggih. 25 orang nggih. Nggih 25 orang. Mas Bagus, Pak Satgas Dalam nanti minta tolong depan rumah habis acara ini disterilkan kayak biasanya. Kalau pengen nyopo bolo-bolo disabilitas. Ya alhamdulillah. Saat durunge infus nggih. Nggih matur suwun, Gus. Mari kita infus sik. Mengke mboten dangu-dangu teng mriku. Ngajeng dalem niku yang sekarang buat tim putri itu nanti biar diselesaikan. Nggih siap. Nggih. Nggih, Gus. Alhamdulillah. Matur suwun ngapunten ingkang kathah kalau bahasa saya ada yang terlalu kasar atau apa. Ngapunten nggih. Istimewa. Niki dan sedekwan damel bareng-bareng mawon. Nggih, Gus. Alhamdulillah damel bareng-bareng sedekwan. Nek wonten sarunge wonten, Gus. Wonten niki masih ada. Nggih, niku kula sarung sampe siap nih. Anu Gus, kepingin kula. Mau kepingin sarung. Nah. Nggih, Iki apa brongkos. iki sing iki? Sarung juga. Damel brongkos latu-latu nih, Gus. Lah, cocok. Istimewa. Brosong latu-latu. Ah, brosong latu-latu. Sandal weh no kabeh. Sandal. Diwehne kabeh. Sandale wehne kabeh, sarung karo jajan, nggo gen didum. Setelah itu tambah uangnya. Nggih, Gus. Kali nyuwun pendungane perkumpulan disabilitas Sidoarjo Mandiri ini supaya bisa lebih amanah dan lebih Amin. bisa mandiri untuk teman-teman bisa berkarya, Gus. Amin. Terus ini ada apa ini? Kos Barokah Lodoyo. Sedekah. Ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 1 juta. Nggih. Tinggi bareng-bareng. Nggih, matur suwun, Gus. Nah, sami-sami. So, ala terno dhewe, Mas Dul. Gus, matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngoten mawon nggih. Dari mana? Madinah. Pacitan. Oh, nganu. Sudah malam, nggih. Ngapunten yang lainnya ini Kalimantan juga ada, matur suwun rawuh. Oh, maaf ini. Sing di kecelakaan iki. Ya Allah. Kecelakaan wangsul harlah nih Gus. Ya nggih, mengke alon-alon nggih nek wangsul nggih. Oh, alon-alon. Engko sing mualaf engko wis wengi. Yang mualaf mana tadi? Mas siapa ini? Sapril. Pak Sapril, monggo. Kasih mic cepak nih, mic-nya sapa diunekne. Mic-e badal Mas Ihsan.
Nah, siap. Alhamdulillah. Ngapunten. Nggih, ngapunten. Mikir niki. Ah. Nggih. Paring asma sinten? Sabril Rianto Thomas. Sabril Rianto Thomas. nggih. Rumahnya mana? Desa Genengan, RT 2, RW 4, Kecamatan Sankulon. Sanan Kulon. Agama sebelumnya Katolik. Katolik. Mas April pengen masuk Islam, alasannya apa? Tidak ada apa masuk Islam Sejak kapan pengen masuk Islam? sejak mimpi sama Gusnya. Miknya agak dimewet. Iya. Sejak Mimpi sama Gusnya ngaji. oh, Waktu malam Jumat gini juga. mimpinya itu malam Jumat kayak gini. Mimpi ngaji sama Gusnya itu pas waktu itu Maulid Simpedur juga. Pernah ketemu di mana Mas April? Belum pernah. Belum pernah ketemu tapi mimpi ketemu Mimpi saya. ketemu. Masya Allah. Terus setelah itu tertarik dengan Islam. Ya ketukan hati aja. Dan pikiran ya 4 bulan 5 bulan ngaji ya langsung Oh ikut ke sini. rutin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini tanpa paksaan nggih. Tidak ada paksaan, ikhlas. Masya Allah. Jujur ini ya. Iya, Dari Katolik pengen ke Islam nggih. iya. Nggih. Temennya Pak Tain. Temannya Pak Mustafa juga. Pak Mustafa Supergiron? Iya, Siap. Pak Nugroho. Oh MTek. ngetril lah. Saya pelatih, Pelatih trail. bukan pelatih fisik. Oh pelatih fisik. Kilo kulo ini kita ngetril mari iki ya. Di joki kondang. Saya pelatih fisiknya. Siap. Anak-anaknya itu. Ya. Ya road race sama motocross. Juga Iya. pushback juga. Oh, siap. Mantun niki kedap malih kula pengen ngenek trail ST. Tenanan wi. Event. Masuk ora? Masuk. Nek mosak masuk urunan apa ora? Kemarin juga dikelut juga. Nggih, nyen hadir. Ya, saya dampingin anak-anaknya di NMT. Nggih. Bagian Alhamdulillah. pemanasan anak-anak. Ketemu saya berarti. Ya ketemu tapi di bawah. Bawah. Ya di bawah. Siap. Nggih, nggo tak tuntun nyen ikhlas nggih. Nggih, kelas. Diniati dari lubuk yang hati yang paling dalam, mboten paksaan nggih. Tidak ada paksaan. Nggih. Astagfirullahaladzim. Asli. Astagfirullahaladzim. Nggih. Asli nyel. Monggo, mengke ditirukan kula nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Ashadu an an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa ashadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa bahwa tiada Tuhan tiada Tuhan selain Allah, selain Allah, dan saya bersaksi dan saya bersaksi bahwa bahwa Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. utusan Allah. La haula wala Wa ta'ala la haula wala la wala la haula wala wala quwwata billah. quwata illa billahil aliyil azim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niki enten hadiah teman jenengan sarung Nggih. sama ini jajan teman jenengan. Ini yang enten sedekahan sedikit buat jenengan. Mengke kena nggih tuku ponggi wirawiri ning apa biyen dinas apa. Ah niki sedekahan. Pun nggih. Monggo pinarak. Kapan-kapan istiqomah mriki? Setiap hari. Mungkin nek pengen belajar wudu, salat, alih bolo-bolo, ya. Nggih. Nggih, ngapunten ingkang kathah Pak Sabril. Alhamdulillah. Wis ya, yo. Ngantuk aku selan.